Iki apa to? Kodang goreng kok gubuk asmara to? Gubuk asmara. Lah napa jenengan mikir napa Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Ya. Gubuk asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kowe. Ora kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ah iya. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa mula awake iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Nah kuwi tok demek kuwi. Ora apa-apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing ngarep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetaken iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Ya, tangga. Yo, pancen yo ngono. Heeh. Elisa, ayo Elisa Orkarus Alaso. Yo iki sing dikersake karo bapak-bapak. Yo. Ayo jumeneng. Iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku. Oh, ngelali. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi yo matur nuwun diparingi yo matur nuwun terus aku. Terus Nek neng panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. lah apa tak puterke kasete live streaming. Aku matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe iki kudune krasa. Biyen sadurunge kowe takjak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe? Arep wis lulus S2 psikologi ning Kilang arep ngopo iki? Nggih nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo mbangane nganggur takjak wayangan nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Nah, kuwi termasuk sesuatu sing tok capai iki kudu tok syukuri. Nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno nek ra Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi ne matur nuwun nggih Pak Seno. Ayo wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no ya sing padha ditakokke ya pancen ya kudu melu ya Mak iya. Suwan kula mriki wonten Blitar, sowan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Calon kaping 3 sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping 4 mawono sing nimbali Supikan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh, dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, matur suwun karo para warga pepunden pini sepuh sing lenggah ning kene sing wis iso nampa awake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun tebeh-tebeh wonten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah, budayawan nggih kathah ning nimbali saking Jogja nggih Pak Seno. Dados nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih kisih sak rombongan pumpung tindak Ploso Kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesean Ayam Goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar. Pepunden ya penyanipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak iya pokoke anggere rata wae ya kowe arep ngaturke apa nggih napa pamundutan sesuai pamundutan sesuai pamundutan sesuai mikmu cilik Pak sesuai cek A sesuai pamundutan oh biasane nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok lah iki anu aku mendengar gema suaraku balik lah balik lho Pak desa cah desit ya ming krungu gema suarae kok gumun ya gumun oh omahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung kidul gunung
nek bengok ming. Terus kewane do teka. Kaya Tarsan bae. Ayo Mbak Elisa, ngaturke iki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Sesideman ya kena. Ya. Piye mau Mbak diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kata-kata tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari Pak. Mbok wangun lho anak dalang. Nek anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning kono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ora apa-apa. Sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edan-edanan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung pati ya gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang mancing sapa segara sapa kali. Iya. Malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesa ana wayahe. Ya muga-muga. Terus ke bapake muga-muga. Amin. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi tenan. Kaya arep tak kukup wae rasane sa. Nggih. Ya gawa Bali. Piye? Digawa Bali. Biyen aku ngukup kowe wis seneng lho asline. Ning terus kok saya suwe nang omahku saya ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan jenenge ngukup wong ya kudu makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, so nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak, perkara urung mukti ki mangane sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Wiwitane anderek sampeke nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya kepiye, Pak? Aku nganti susah kok. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedhe ngaling-aling tur marai isin. Iya. Mau teko dek ning gone tarup ngono ya, bareng aku le mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko urung disuguh apa-apa wae. Aku mau jojor apa anane blak kotang. Blak apa? Blak kotang. Apa? Terus terang. Nek cara Jawa blak kotang terus terang. Terus terang. Aku yo mau kowe dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene pasen. Suguhane iki cara makeman cara kolonial zaman Belanda. Oh iki. Heeh. Iki, Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Mbak? Jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintol. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah. Truk bintul. Enak mau aku wis jajal. Iya. Aku kaget sih mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Aku emangnya kenapa nek? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gemujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki jaman biyen, jaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Enak tapi aku mau entek loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, yo. Neno sowan menyang kutha gedhe
Ki arep S2 psikologi kan nek etungan marai bangka iki mah. Ha, Etungan yo pinter kok. Setunggal. Nek Jawa. Ayo. Ayo iki. Tekan 30 wae wis ge wis. Setunggal. Kele. Geli ya. Ko. Terus Sekawan. Ah. Kangsal nem petu. Heeh. Wolu songo sedoso. Sedoso setunggal. Sedasa setunggal dengkulmu melocot. 11. Selewas. 11 kok 11. Selewas. Heeh. Rowelas. Kalih 11. Kelih welas. Terus? Telu welas. 13. Welas. Kawan. Papat welas. Kawan 11. Kawane welas. Terus Limone welas. terus Enem belas. heeh. Pitung belas. Ben mengke waras. Wolong belas. Songong belas. Kalih poso belas. Kalih dosa ya kalih dosa tok. Kalih dosa siji setunggal ya. Heeh. Kalih dosa setunggal, kalih poso kalih dosa 3, kalih dosa 4, sekawan, kalih dosa 5. Kalih dosa 5. Heeh. Bener. Heeh wis terus tekan 30. Kalih dosa 6, kalih dosa 7, kalih dosa 8, likur. Likure dorong. Likure ning endi ya? Ah wis sadar lagi sadar. Kalih dosa terus selikur kalih likur. Dosa. Selikur dosa. Selikur kalih likur. Selikur kalih likur. 3 likur. 3 likur, kawan likur, 5 likur. Selawe. Selawe likur. Selawe tok. Selawe tok. Selawe tok. 6 likur. 6 lawe tok. 6 lawe tok. 7 lawe tok. 8 lawe tok. 9 lawe tok. 3 dosa tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok ya. Iya, hitungan karang nek model kono angel ya, Mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora acek soalé Pak. Basa Jawa ya angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Oh, Ora perkara kosakata paling banyak. ora perkara sugihe. Ya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya wis ngono. Kerungkep iki apa? Krungkep iki tiba ngene iki krungkep. Oh, kerungkep ngono. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Delosor. Kelumah ki ngene. Lho, werna-werna. Madang kowe pirang-pirang? Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Apa? Dahar. Oh iya dahar eti dahar. Mangan. Nedo. Apa? Nedo. Nerdo. Nedo Mangan. mangan. Gaglak. Apa? Gaglak. Ah. Gaglak. Nguntal. Nguntal. Oh. Cagak. Gayuh lintang. Ah. Kuwi nek kanggone piyai sepuh, nek kowe ketemu karo wong tuwa, langsung tok anu nek ketemu cah cilik, kowe muni, "Ayo Dek, gek dahar." Oh nggih, Dik, dahar. Nah, nek karo wong sing sepuh, monggo Pak ngaturi gaglak. Paseno gaglak. Pun gaglak dereng Paseno. Wau sampun gaglak dereng. Kula wau sampun dahar. Wis Paseno gaglak dereng. Wis gaglak wis. Oh, sampun gaglak. Malah keneng dhewe aku. Iya, teruske. Ben salah sorry ya Pak Paleni. Bandara terus kayung yon selendang kuning Kang Sangke sangking bukir swara kurang pramono ning wasis agung
ngrom marang bendara nenone Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ya becik monggo luwih becik pate ngono liwat kincang ing alismu wasahang landang mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kadung ngandrinpo jiwa ragaku tak tibake dandute ya mak iya mangga ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesideman
Deman. Sesideman. Sasi Deman. Sesideman. Ijin. Napa melih dawuhipun? Aku rumangsaku kok malah judeg to suwe-suwe sak. Jodek. Oh ki nek omong ki ra iso alus, ra iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa ya. Ya. Napa? Ora apa-apa mengko meneh. Ya ning iki kancane ya ben anu gentenan. Ya mergo oh iki mau ora ana tulisane kok sah. Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Nggih Pak Seno mboten. Ora. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Seno. Pak Seno itu emang baik hati, udah ganteng, duh. Suka mengayomi, gemar menabung, lengkap sudah. Ana minta alem wis ora ana undakane, sa. Iya, suka mengayomi. Nek dikeki dit ngono kuwi. Ora ya karo besemut kae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya ganti saiki Mbak Tatin. Ya ndak wektune selak ngoyakno. Ya. Ya. Sinden bodek. Heeh. Kok bodek? Bodek lek ngarani alisan nek ngarani sinden bodek. Budek kok. Iya. Ya sinden berbobot iki no. Ya. Luwih saka 70 kilogram. Mboten ya. Pira? Mboten. Ora iki sing ngomong sapa? Awak semono kok. Ora luwih saka 70. Kuwi njur pira nek ora 70? Tak 8. Ah, kurang 2 kilo. Heeh. Kurang 2 kilo wis 70. Wis bobote wis ora umum. Anake lagi siji awake wis jeblok semono. Ya dasare pawakane lemu. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek ku ya mergo kowe iki nek nyinden ming mangan wae. Ora ana enteke. Kuwaci kok entek 4 wadah. Iya, nandur apa mangan? Ben ra ngantuk lho, Pak. Ngantuk. Ah ben ra ngantuk ki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya ming mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyaga ki wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wiyaga. Wis ngarani yoga ki tapa. Penabuh ki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngapa-ngapa. Ngombe ya kena ning sithik, seruput terus udut. Udute delikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Iya. Yoga ki sipate kudu anteng. Lah engko nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan. Iya. Nyewuhke ya. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Nembang apa? Kok serak to kowe? Napa nggih. Wah, wis. Nggih, Pak. Yo nembang sing apik. Iya. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk asmara? Hah? Gubuk. Ya, wis. Nggih, gubuk asmara, Pak. Ya, gubuk asmara. Oh iya. Monggo gubuk asmara. Ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning gubuk asmara kok trima. Monggo tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Gubuk asmara kuwi lho. Cakepane kok tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, nggih, Hencen. Iya. Ning napa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Oke to. Oke kok rumasane. Nggih ngagem bawa mboten. Nganggo kok apanae mun dadak takon ngagem bawa mboten to? Ku nek wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki namung arep nggo gulung-gulunge sakarepmu. Iya, iya. Nyingkar nyingkur. Aku anggere pamundutan ra nganggo dhuwit ngene iki malah tentrem no. Iya. Lah napa? Nek nganggo dhuwit ki sindene engko anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik. Mboten enten ta niki? Blas. Do kendel berarti nggih. Oh iya, ha iki ming entuk rokok 3. Iya. Wis engko tak keke sopirku. Heeh. Wiwi tane nyingkar nyingkur Neno lingsem
Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mulane nek supaya aja gerok iki tekan nggone terus sare ngaso. Ya. Lah nggih, wau kula nggih langsung bubuk. Lah iya, lah ya ora papane ning nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten sakeke aula sing jembar mawon gelari kloso. Iya. Lah kenging napa? Ora kancaku ning hotel iki do ngisini-sini. Iya. Kok sini-sini? Wis ora sah wae ndak, malah wirang. Iya. Ndi sing metilke keran, ndi sing Napa nggih to? wah wis. Ah wong keran iki kudune nek metu banyune ki nengen kok ngiwa. Kuwi dipeksa. Tuak. Nah. Tobat ora? Iya. Sing gender iki po mungkin isinke meneh. Napa nih sing gender? Lah nek model saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari pejet. Crit ngono kuwi banyune munggah. Cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas nggon kono kuwi. Dadi rasa dadak bingung ming kari mejet tek wis resik dhewe. Ah kok melayu. Oh. Lah ya kaget. Dipejet ngisor macrot ngono. Weh apa iki? Waduh ayo tekan dinti. Iya. Do ngisin-isin ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mas. Nek jenengan apa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Masak to? Wadake ora. Iya. Ya aku wong dongan dadi rasa dadak werna-werna. Iya. Mpun. Iya. Ngapa? Mpun. Ya. Neno nano. Iki apa to? Kodang goreng kok gubuk asmara to? Gubuk asmara. Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Ya. Neno. Gubuk asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kowe. Ora kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ah iya. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa, mula wae iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Nah kuwi atok demek kuwi. Lah apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing ngarep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetaken iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Ya, mangga. Yen lima aku
Ki mau kendangane cara Tulungagungan. Dadi kowe ya nek joget ya dipaske. Ndang tung de tung nak ndandelang ku nak ndong tung dong tung tok tak. Oh iya. Ora ming megal-megol ora pas lho kendang. Niki mau pas mboten? Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya, rada pas. Oh, ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Ya, monggo. Enten panyuwunan lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani dhuwit kowe kok. Ya aku lampun lho. Ya ora apa-apa, engko pasrahke ayu apa iki ya ana nawala iki lho. Teko meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wae ngaren. Oh iya. Ya. Titik mana? Kok sadis lah mun nyawang. Ora apa-apa. Nah iya kok ya. Nenone mangga. Catatan sajroning kuwi mau sing nampa ki mau sapa? Kula. Ah ya wis engko ditembangke lali janjine. Ya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak pilih mriku. Ah ya wis berarti engko kuwi jatahi kancane. Ya, ngene kene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ya wis. Ya.
Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikeke Mbak Ayu. Ya, mamundutan kok ngono. Mbak Ayu nganu sik wending apa jenenge iki? Pepeling iki keluarga besar panitia kok ya ngundak anu. Ya. Pepeling sik jumeneng. Ya.